aku golek kesane. Wes sembarang kowe golek kurungan manuk aku dadekno manuk. Bocah cilik gua gobloke nek karuan. Kandhane angel kok iso ngene. Aku jujur dan tidak sombong. Perkara ngene iki ora paham lho. Ana ora apa-apa lah ya kaya kurungan manuk kok. kurungane manuk tenan lho iku. Iki jajal cekel isik iki. Wah, kok angel. Ya gak iso. Ben ngene gak kaya kurungan manuk. Dadi awake dhewe iku piye sik kok apa ya sambat iki. Ayo Itu bertanya kan kok cai. lho gini. Mik aja mbok bodho lanang. Carane engko aku kan sing bocah. Nanti mbok kurungi. Engko aku mbok undang carane. Undang. Lho, manuk saiki kan jenenge apik-apik. Jenenge apa? Undang ae jenenge Alek. Iya. Lek Alek. Manuk alek. Wis go manuk aku untuk dhuwit ta ora kowe kepengin untuk dhuwit apa ora? Lho saya tembus e. Lek Alek. Lah aku nyawuri. Engko aku nyawuri. Kawan. Manuk kok ngeden. Wis go kepengin untuk dhuwit apa ora kowe? Yo wis aja ya. Nah. Lho kok apa? Alek, Alek. Oke. Tes, tes. Situ ta ora kok suwi meneh. Kayak pocong. Iki sareng brang dina rambu teko pesing. Sing ngomong salahku sapa? Karang sapa? Aku nang bawa kamar kandung omah itu, Mas. Bawa kamar kandung omah itu. Bapak ta iki. Jenenge juanane yo iku kok. Oh, pesing sono. Pocong. Ya iki Pak. Ya pocong. Ya. Nah, aku sing ngapik go kan kok. Bulak lah nyenggo. Nang go tak ewangi. Orang manuk sing ketok lek. Eleng-eleng. Aduh. Ora Perjuangane kok. iki ora manuk alek jenenge. Apa? Manuk murat. Kok manuk muret? Lek koyo manuk empuk ngono mbok gue. Iki jajal sih ya. Latihan sing latihan. Masalah Pak Amdi lho pas iku teko. Lek alek. Apik jane, Mas. Cara ngono dhewe dilaki kae. Ya jenenge manuk iki sing golakan itu sing perkara wedune iku kok. Ya wis sing meneng ae delok Mas paling wong teko iki ya delok Mas ape nganu. Ah, iku pene manuk anyar. Manuk modelane kaya ngene. Iki ya bodene ngene iki apa sing angon ora wedi. Ya ya ora apa-apa dinoni wae kok jenenge open-open. Kudune sing giat ning openi. Iki wae kok ya ora romo ya. Halo, Pak. Sapa baru? Kowe Aku guyu-guyu karo sing nonton. lah kok biar sing nonton apa edan kok piye? Ora ngerti piye. Iki apa? Aku lagi liwat rono cah wedok-wedok do ngarani aku. Nah, ini kayak apa, Pak? Lek rasane apa Lek rasane. dagelan sing lemu sing tuwa iku lho saiki kok ora kaya bocah sing dadi nom-nom. Lah kaya apa? Bocah yang ganteng persis kaya Raffi Ahmad. Wah, Lha iki takon iki ora percaya. Ini kok ora ngomong, mosok rapi apa tak bededeg semono gede. Takon iki ora percaya wong wedok-wedok iki malu ngebuli aku kabeh. Iki dagelane kaya Raffi Ahmad. Ngapusi. Lho kok ora nganti iki lho. Iki kene ana. Apa? Kowe kok ora seneng lho bukan saiki, Pak. Aku adul manuk saiki, Pak. Mana kok bodol apa? Lho butuh duit kok. Mosok manuk bodol e. Lho, maksudnya manuk kewan iki lho. Nek menawa manuk bodol kok manuk kok tak dol ora payu ya. Iki manuk lek kumpul luar negeri. Wih, Diomongi kok. regane piro? Regane murah. Manuke manuk apa le? Olah manuk jenenge apik, Pak. Mosok Alek bird is the gegelen. iki aku ora iso nyeluk iki. Lah kenapa? Lah jenenge ana begegelet barang iki Sing celukane alek. celukane alek. Lah carane piye? Lho, iku lek wadon lek ketemu regane lanang lho, Pak. Manuk endi? Iki Iki manuk apa gendruwo? Mosok manuk kok iso ngono gedene? lho, manuk
diomongi kok kek. Manuke kok urip kaya manukku le. Ah nek manuk ora rengkok. Lah piye? Ireng kerat wis kok. Aja sini-sini wong masane manukku ning omah iki lho. Lah yo aku ibu lho. Iki lho Pak ngoceh wapi. Mosok le, Ora percaya? lek ngoceh piye? Lek alek. Wapi. Ada Aku wedi sing guri. kenapa? Iku ndak kesel iku ngerok. Kok ngono? Nek iku kok. Iku mah jenenge is degegelen lho iku. Regane kene ngerti. Regane piro le? 7.320 tung-tungan. Mosok rego ana 7.300 Saking larange. Ora kuat tuku aku wis ngono le. Yo santai beke bapakku arek. Lah semono regane kok Tak dol murah. nek bodol piro? 100.000 wae iki sampean. 7 juta iku bodol aku mau 100.000. Anak ngabekti karo wong tuwa yo ngene iki. Matur nuwun le. Kandhane to. Ning jajal teluk aku aja penasaran. Lek alek. Aku sing ngarep iku ora perkara. Lha sing guru. Sing marai larang lho iku. Sing mari larang iku. Lah iya. Nek tak tuntut tenan tuh ta ora Tuh 100.000. 100.000. Terus semangatku itu. Ora benar. Iki pemotanya entuk ta ora. Iki nyang ndodok nang aja akeh-akeh. Kira-kira 200 entuk ta ora. Kok larang ngono. 100.000 nek ngono jumbo nyang lah. Aja dina ora entuk jadi gobloke. Siapa? Duit kok lebih inget-inget sakmono ki lho. Duit ya ini urung ketok le. Ketoke. Nggo pajak. Lah yo duite ra ketok kok pajak ra ketok. Tuh lagi tuh mau iki aku. Gini, Duit kok dewek-dewek lho. kowe ora roh karepe duit tak dhewekno iki. Ono karepe Sing sisa iki duit sapi. sisih. Sing sisa iki duit tebon. Ya ora dadi siji iki. Nek tawono duit tebon dak dipangan duit sapi piye le? Goblok kok iki lho. Ya wis ngarep kowe. Urip ngendeng kae. Ya 100 Masuk utang dhewe urung balik. karo anak kok utangno. Wes, Dil, ibarat Dil, tenan lho ya. salah pesan dhisik. Lah kalek. Enak iki lho. Mati. Aja kuwatir Dipangani lho ya. Aja pakanane apa? Panganane rawon. Aku pakanan anu sego karak bokor karo kebuah kok. Jenenge warna-warni negeri kok. Ora perkara. Iya diombeni barang. Benane apa le? Ora banyu lho benane. Benane apa? Sprit. Iki manuk apa-apa benane seprit iki lho. Lah jenenge manuk warna Udah lunga ya didusi barang ben ora rusak. Lah terus karo apa? Dusi karo apa? Karo nganu kan gurira. Didusi aku ben biasa. Lah iya aja kuwatir aku di manuk tetep tak dusi ya tak mati. Ngene nyenengno wong duwe manuk, nek aku sing duwe. Manjene sapa tak celuke. Lek-lek Matamu. mata-matamu. Lek-lek Kakek. Dul, Wih, tak kandhani le. jajak kalau kejar. Kenapa? Aku kelangan duit perkara iki. Kenapa? Nek duit ilang gak apa-apa. Kenapa? Lah aku ngurung dikakek-kakekno kok. Sopo? Niki manuk. Allah mustahil. Nyatane mustahil lho. Mustahil. Iya itu kan bisa tak maksud. Tak teluk mau aku dikakek-kakekno. Kira mudeng. Lho. Tak dono menengae. Apa? Kira wong iku ta ora? Gini. Sing untuk kursi ku. Gini. Wong iku irinan. Dadi gak manuk sing muni. Ora manuk iku wong iri. Jajal celuk kowe neh. Tak celuwe gak percaya. Lek kalek. Lah iya, Wong tak celuk aku kok muni sing kakek. gundak tuh goceng kok. Tak kira iku manuk sing muni. Ora, rumah. Ya wis aja kuwatir. Rumah saku manuk sing muni. Lek-lek. Usus. Ya ini malah wis usus. Dul. Bisa niki kowe. Rene. Tak kandhani mang bar tok kakean iki malah tok usus lho. Kowe entuk usus. Tok usus. Lah iya. Kowe matamu. Begini. Tak celuk kalek-kalek aku diusus-usus to. Ah, ora ono manuk kok usus-usus no. Lho tenan lho. Tak celuwe jek. Jajal celuk. Lek kalek.
kagone mulai ae nang kene mungkin nek aku sing nyeluk ora. Aja. Lah kira kok aja. Iku mulai. Kagone mulai. Celokne karo kagone mulai ning dalan tonggoku bendo tak pameri tanggaku bendo. Ora kalah. Kata-kata terus aku Ora nonton emang nek dibuka nek guru. Lha iki kok guru berat. lah kok ora takut mulai wong memang aku dikatek-katek to kok. Banget termasuk. Kowe mana iki? Gorene duweku. Ora perkara ngono. Gorene duweku. Aku iki mang ape ngebel panitia takon nyawa siang bulan. Lho kok. Ape kelengeran. Sirahku wis ngono. Lha iku masalahnya sapa bonggol ae. Hanya sarung dhewe dhewe yo. Banget. Gorene duweku. Ambil risone kok, Pak. Riso apane? Ah, balik. Sarung bar mbok ning pasar lagi ora tambah. Iki kok ora usah ngapusi nek buta jaluk-jaluk. Aku nek ngapusi bae. Mana pelitem ra karuan. Dene mangi pelit ngene iki ora lupa ngene kok. Wes kena Nggih. untukno dhuwit angel ra karuan. Ayo dong dipurati mumpung iki insyaallah waktu sedelok wong iki kok jam 5 wayahe suruh-suruh iki kok lakoni yo ben canda. Ayo Takoni le jaluk. gimana? Namane. Ayo Dek. Dimatur njaluk apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Diaturi ya. Ayo langsung ayang-ayang mawon. Bakdo ayang-ayang lagu sing lagi viral apa? Tekmu. Ngono lagu tekmu viral. Piye? Tekmu tekku, tekmu tokno tekku. Aku tak melok nek lagi. Bener, bentuk listrik kae. Golek mususan Foto-foto ning ngono iki lho. Ayo moga Mas diaturi ayang-ayang nggih. Ayang-ayang. Dadal saya. Mbak Suwun, wis dal pening kono lah ndang. Iki wong wis wancine surup surya karo ngenteni. Wis pening kono lah ora apa-apa. Lho